Ya. Apa? Kira-kira nek ana wong sambat duwe arep nyilih duit ning awake dhewe ngono piye? Nek ana wong nyilih duit ning awake dhewe, dikeki apa ora ngono ta? Awake dhewe iki wong urip iki ora iso urip dhewe. Awake dhewe iki yo ana kalane butuh karo wong liya. Ana kalane awake dhewe iki yo sambat ning wong liya. Ora selawase awake dhewe urip ning dhuwur. Urip ki sarwa gantian. Dadi lek ana wong njaluk tulung nyilih duit ngono iku dikeki. Oh, dikeki. Dikeki ngerti. Lek awake dhewe juga lagi mumet iki golek utangan. Ya. Tak pikir. Dikeki ngerti. Kene yo budhek arep bodo mikir mumet kok. Sopo lo kae? Hah? Ndi? Kae to. Pacarmu to? Iyalah. Ayu to. Masa pacarmu? Mbok kira aku ra payu kuwi. Lah kok kayak dina Minggu? Dino Minggu piye maksudnya? Ndak masuk. Kok jaren. Mak, sesuk-isuk aku nyileh kutange sampean yo. Heh, gaya apa kuwi kok ngawur to? Lah mbah, wong dikongkon Pak Guru kok, Mak. Pak Guru ki yo aneh. Mosok koncoku sekelas kabeh kon nggawa wadah susu, Mak. Oh alah cah cilik, kuwi sing dimaksud kon nggawa kaleng bekas susu le. Uduk kutang. Oh alah. Loh, kutang kan yo wadah susu to, Mak. Bus. Delok bodine sak jam wani iki 10 juta. Sugih tenan iki. Lah piye wong baru oleh colongan nek yo tatak to. Tapi aku gak wani larang-larang, Pak. Lah nyapa? Apa re seneng ya dinyang larang. Seneni wong-wong. Lah nyapa gatakne wong-wong. Lah padha ngomong apa? Jarine wong-wonge padha ngomong barang ra kulak ae mbudul larang ngono. Ya bener kuwi. Lah terus piye? Pase piro? Wis tak atur 200 tusuk 75, Pak. Wis nyangen, Pak. Ngono ae aku ra payu jekan. Ya, wis tak murahno iki wisan. Lah timbang ra payu umpama tak nyang 50 piye? Kan kena gulebon. Ayo, emane. Ayu-ayu kok wis rondo. Piye to jane kowe iki wong, he? Lah piye to? Wis sering tak jelasno kan. Dek apa? Nah, aku lho ora tau krungu. Kok sik panggah ngelok-ngelokne ngono-ngono kuwi. Ora ngelokne, didelok bodine ketok ya wis rondo. Wong wis diomongi wong ora. Ora ki ya ora ngono lho. Ora piye? Ora salah maksudnya. Kok panggah neter ae. Karek ngakoni ya dadak bulet ya. Kok masaku apene gak dijawab ki tambah nemen. Sampai anak-anak barang rabi orang tahu ae. Masa orang rabi? Kok kono mbahku ana lho. Wegah nyapa kangelan kok mbahi barang. Kono bapakku, ibuku. Lah teko awakmu dhewe apa ora yo genah ya? Kok enek-enek sian panggan. Ayu ki ayu, rondo ki ya rondo, cuci sanggot-sanggotnya ayu kok wis rondo. Lah rondo-rondo kae lho yo akeh sing ayu. Kamu lo ngerti apa tentang aku? Gak ngerti kan? Ora. Saya mau delok igur. Koyo si didelok iki rambut pirang ngono. Rondo. Lah yo kuwi yo salah sijine. Bayek tas lahir bayek bule ae. Rambutnya moro-moro pirang masuk bayek tas lahir apa nek mau omong lek rondo. Lah beda negara ora usah diomong. Enek aja. Petak ireng rambutku petak ireng. Mare emosi. Sakarepmu wek-wekmu dhewe yo. Astagfirullahaladzim. Wong wedok pikirane langsung ngono ae. Duwe pikirane. Aku rene iku golek dulur. Mergo dulur karo dhuwit iku luwih penting. Dulur karo dhuwit ya jelas abot. Dulur karo dhuwit jelas milih. Nek tak sudukno ya. Lilitan itu.
Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwale. Siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku ah. Aku ra siliten kok. Kok sliliten. Ya ora kok. Alah nggonmu cilik kemaki, sombongmu lho ora ukuran. Alah, cuwili ora tak buka yo ngadeg kowe, Mas. Yo kan. Jajal ndang nek wani bukaan. Pengen sakjane, tapi ngenteni nggonmu gundul ya. Lah ngopo malah guyu? Ya saru lo sayang, sak menika lek gundul ya. Kok buka kayak terus tok mroweng, selo pre mlayu ngiprit kowe sak menika. Ya ora mlayu to, malah gampang ora kangelan. Ya rada tinggu-tinggu sing kena dikuncret, kena dibiyak ngono sak menika. Ya kesuwen arep ngopo-ngopo kudu mbiyak. Kok rumangsaku. Nek gundul kan tadi ketok padang. Nyapa to alasanku duit kongginamu tak entek-entek nih ya. Nyapa malah montek-entek. Lah sampean kan golek terus to ya, gek terus mok wehne aku wae. Lah engko lho lek duite sampe monduk lah lek duitku akeh terus aku sombong lho piye? Allah kan gak suka wong sombong to. Lah tapi lek kadung kebablas entek ricik ngene iki kok yo neng ndas yo rada mumet, gampang cekut ngono yo ya. Bu, kopi karo jamu sing marai betah mlek sing endi? Kopi. Salah, jare bapak jamu. Kok iso? Bapakmu ngomong piye? Bapak ngomong ngene, gara-gara ngombe jamu suwengi ngadeg terus ra iso turu. Mosok bapakmu ngomong ngono? Apa gak kesel bapak suwengi ngadeg terus ya, Bu? Weh balik ora, lek ora kelambimu tak buat nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik. Jane ngerti udan ora? Kok katisu dolan ra butuh balik, kowe ndek omah apa ora? Yo cek udan lo makane ngiyup sing kembloh kok. Ya lek karepmu ra balik karepmu. Mulih to, sik. Bocah arep angel diatur. Ngono marah-marah, balik gak apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Mak Nur, tak takok yo. Piye to mak ditakoki kok malah tolah. Aku ki takok mak, wingi aku tuku gudang garam. Lah kok isine rokok mak? Napa kok ora garam? Suwe-suwe kok saya nemen ngene ya. Saya nemen piye to mak? Gendang siji kok gendang kabeh. Iki piye to ya Allah ya Allah. Saya gendeng sapa mak? Kowe to? Moh aku nakon melu gendeng kaya kowe. Aku sesuk bento ngene iki. Oh alah, jebule aku ki takok wong bento to. Kowe ngerti ya? Ora ngerti blas. Kowe ngerti kae terang bulan kae? Wah, ora ngerti. Terang bulan kae, kae urung mesti bulan nyiblok nang rotine ngono ora ya? Ya. Lah terus piye? Iki ngono kok sekedar nama, yo. Oh, alah sekedar nama to. Terang bulan ya ora bulane nyiblok ngono ora. Dadi kuwi ngono gudang garam ya ra kok isine uyah tok ngono lho tete ya. Oh, alah yo. Cuma takok ae kok. Jawab nganti sewot kaya ngono kuwi lho. Kok geting aku ngono kuwi.